Wis sabar. Sabar. Bob. Sabar. Sakit. Kamu gerak tadi kaya rumah. Sabar. Juga tak dhewe. Ora kena nesu, Mbak. Aja nesu to, Pak. Oh, dasare. Terus. Mbak. Dasare do asem tenan kok. Ora kena ngono kuwi. Ora usah muring-muring. Ora iki mau diiringi kaya ngene malah nemu gerak alon-alon ki piye to, Pakne? Gerak alon-alon kuwi ngerti ora aku iki bar kecelakaan. Weh, Kecelakaan. ya kene jenenge. Aku ki adus arep rene kademen. Heeh. Aku ora wis nggodhoke wedang to mau. Gedoke wedang iki. Nganti umup to. Sak manci kebak. Heeh. Gawa ning kamar mandi lali ora tak naik banyu anyep tak nggo nyiram biur lah ya plonyoh. Sing banyak apane? Lah ngluntruh kabeh nglonyom lho aku ki. Mulane niku obah alon ki eneng sing lara iki ngawur wae. Oh, dadi kejarangan to mau. Malih dadi kaya jamur. Kowe ku jan enek banget. Lah mbok coba tak tilikane ndi? Wah ngawer, ngawur. Ora sing lara ki nggo napa? Nanding kepanasan ki lho. Ndelok, Mbah. Wah, Si anakmu arek nonton sing lara nggon ngendi? sak cilik. Kula niku dokter. Terus Saged nambani ngoten niku. tenan apa piye? Dicoba mriki. Wah, ra penak aku nek nang kene. Kok rapi? Napa karep mambane kok dadak golek Nah. nggon? Enggak nggih lho. Wong ajenge nambani Lah, kok iya. Iya. Aduh, aja dipindo-pindo ya le donan. Lah ngapa? Kene ambekane Senin Kemis malah ndi dasku. Lah dasa isih. Mondolane isih tetep nang Nggih, mburi. tesih. Wah, kene anakku. Nggih. Kula tengah. Nah, iya. Niki kula anake. Iya. Lah kok gak mirip. Lah yo anakku gur tek eling ngijapi mbokmu kuwi wis meteng 3 sasi. Jenenge ya dudu anakmu no. Lho, anakku no. Oh, berarti kula niku anak hasilnya jenengan le demenan ngoten. Ngawer iki anakku tek mbokmu ki. Sik to no. biyen, meneng Aku wis biyen to. ki metengke kowe kuwi. Wis meteng dhisik lagi dirabeni bapak. Lah yo arep iki tetep anakku akeh Udu. nek wong meteng ki pirang sasi? 9 sasi 10 dino. Lah isih uman 6 sasi ki ora lumayan kuwi. Pemanan sasi. Ojo sembrono. Matur nuwun Mbak Cangih kula Nggih. nuwun. Kula nuwun, Mbak Cangih. Monggo, kula nggih kula nuwun teng mriki. Mbak Lala, wah piye kabare, Mbak? Alhamdulillah sae. Wah, suwe ra petruk kok ya. Nggih. Heeh, padha wae malah saya Kene-kene. apik. Iya. Malah kok enggati ki kepiye to? Aku ki nek mambu kowe karo iki ki beda. Bedane piye, Pak? Aduh, Iki tak coba ngomong, Bapak. Bapak. Ngambune wis rada hamburger sithik. Kowe ngomong, Pakmu, kowe apa ngemut cem-ceman tekek. kacike turahamu mau. Ono tak entekke kok kae. Iya. Iki pupuran kit mau ki. Isih Iya. halus. Ayo. Lah kowe pupuran lagi 5 menit yang lalu lho. Aku Piye? pedhe burdo rontok sing turah gurgon leketan. Lah wong sampean nukokke apa kuwi wedak ya kurang larang. Kurang. Iki lho kaya nggone anakmu wedok iki Nggih lho. niki mereke Channel Dior ngoten niku. Lho, kek aku Niki apa? napa mereke? Iki lho. Kuwi celak kuwi jenggah wong kuwi tak rewangi adol cempe. Iki. Iki Mereke apa, Mbak? lipen iki tak rewangi adol babon. Pedak iki tak rewangi adol pedet. Mulai nek raine mbokmu ki rak kaya kandang nek saka. Senengane kok le aneh-aneh mbok ya Ya coba. ampun ngoten niki mbok kula sing banget kula tresnani lho jenengan niku kok. Aku wis ngerti arep iki jenenge ming anak sambung ning gematiku ora ilok. Nek kuwi gematine kliwatan kok nek kuwi ya. Lah ngapa? Lah iya kudune nek jenenge anakku alon ana arane iki ya ora usah kaya ngono ku ora cedak-cedak nganti kaya Sing jenenge meru market. Ki ora mbedake iki anak sambung apa anak kepiye. Pokoke tak anggap anakku dhewe. Iya. nek wis Iya. gedhe iki ya aja kok keloni. Kuwi iki wis
sumur ora sakmono. Wong wis gedhe rambutan kok dikeloni pake. Lah piye to wong aku ki turu karo mbokmu ki nek dek enom ambune ya kaya kowe kuwi. Nggih, Nek wangi saiki ngoten. ambune iki pimereng putih, balsem, mongko angger tak bringkake gegere kerokan wisan. Turu karo mbokmu ki kaya ngeloni apotek. Iya. Ora nggih namung gegujengan mbok Cang. Nggih Mbah Waloyo. Kula nuwun panjenenganipun Bapak Ibu warga ing sak lapangan menika nggih wonten ing Karangpatian matur sembah nuwun. Karangpatian Balang nggih. Sing rawuh akeh tenan iki mau arep liwat nganti rekoso banget ya Pak Nih. Mulane metu mburi kono raja-raja sela rawuhipun para manggala yuda, para namanggalaning praja, ibu-ibu tentu kemawon menika paring donga pamuji mugi-mugi wonten ing desa Karangpatian tansah kalih sing sambekala jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang sedeja dados desa ingkang pinunjul. Amin. Amin ya rabbal alamin. Monggo sasmita sing tak tampa Pak Lurah ki sik muda. Nggih. Yuswane pinten? Nek pinten Pak? Yuswane jenengan Pak Lurah? 40. 40. Lengas Lurah pun pinten periode? Dua periode. nggih, Luar biasa. Sehat-sehat Bapak. Iki Awet piyayine sehat amin. dasare piyayine iki nek apa pringane itu prasaja. Iya. Tingkah laku utama patut tinulada dening para muda ingkang tasih pareng jejegaken budaya. Ngene iku piyayipun Pak Lurah. Pinter tenan bapakku. Aku ki latihan. Oh. Penyanipun Bapak Eko Mulyati SIP. Bapak Eko Mulyati. Iki sasmita sing tak tampa penyanipun Bapak Eko ki le srawung mulai tetepangan ora ming sak bayane ora ming sak tarape menteri presiden segala menteri sampun keparang sak wetawis sinaget kaliyan penyanipun Bapak Eko. Malah sampun nate menipun wawancara kaliyan penyanipun Bapak Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo. Leres sampe nggih mati nggih matur sembah nuwun kula nyuwun keplokipun kangge Bapak Lurah kalian Desa Karangpatian. Anjing ngaten menika lho, panjenengan ki mbok ya nyonto sithik wae. Mari mati sing nyedhaki mung dukun. Lho, tamengi lho. Kancaku kene sing dadi bupati. Nggih. Eneng sing dadi penewu, ana sing dadi camat, ana sing dadi wali kota. Lah kek sampean ki dadi apa? Lho, wali murid. Seprene Wali muridnya bangga. Banggal. Nah, wonten rawuhipun para-para ingkang sampun kepanal lenggah iki cetha kene iki ing budaya, umbring sastra, umbu aning seni. Dadi awake dhewe mlebu rene iki padha karo mlebu ning kandang macan. Mulane ngati-ati banget aku arep matur wae Pak Nih. Dasare ya ora iso matur apik. Ning ra apa-apa, Nduk, mlebu ning ngene iki malah nek ana sing kleru ana sing benerke. Oh, ngoten. Dadi umpamane ana sing bener, ana sing pirsa lan paring panambah seserpan. Ya, bener Bapak. Nggih. Nggih. Usah kuwatir wong seni niku alat silaturahmi, alat kanggo komunikasi tumraping kula kalian sedaya warga. Anjir, nek kados panjenengan menika ora ngarep-arep perkara prabeya. Lho mboten. Ah, nggih. Kula meneh Pak Carik kula sampun nate ngendika kalian kula, lajeng pun para-para ngendika pokoke kula teng mriki nu sing penting paseduluran Pak Lurah. Kalian Pak Carik, kalian sedaya kemawon menawi bab arta nomor 28. Sing nomor 1 apa, Mbak? Paseduluran. Wih, Wong kula nek kon nimbang kelangan sedulur karo kelangan duit, kula trima kelangan nenggok. Nggih dadi Apa wae ora trimo kelangan duit. Iya. Ngestokaken dawuh Mbok Cange. Nggih. Pangayu Bagyo menika wis sampun ngawontenaken. Menika asalanipun bersih desa nggih. Bersih desa. Sing diresiki ora ming desane ning penggalihe karo atine sing wingi mindak sing kepiye kudu dilangke. Saiki yo jejak tumuju dalan sing bener. Nggih. Ki ana pamundutan Bawal. Menapa menika? Salam taklim kagem Bapak Lurah Karangpatian Balong saking sedaya relawan Pandhawa Karangpatian adalah rindumu. Ya, mugi tansah guyub rukun manunggal sayek saeka kapti kagem ambangun desa Karangpatian. Amin. Nyuwun gugur gunung kalian lali janjine. Oh iya, matur nuwun. Saka kanca-kanca relawan, Mbah. Nggih. Dipinakani sikik gugur gununge, Mah. Nggih. Kim kanggo membangun kekompakane para warga masyarakat Karangpatian. Ya. Bandol ngrompoling warga, guyuping warga, rukuning warga menika kagambaraken kalian lelagon gugur gunung. Monggo, Cak.
gugur gunung sampun Bapak. Nggih, dipun pinangkani Mas. Iya, nggih. Wah, nun Ki- sewu para pripun? penggemar Sutresna Budaya kathah sanget wonten ing mriki. Nggih. Malah menika wonten penyanyi ingkang saking tebih ugi keraya-raya tindak mriki awit tresna budaya. Saking pundi, Pak? Saking Magetan. Wah, Magetan Nggih, luar Bapak biasa. trimo menika. Iya. Nggih, Magetan. ingkang sampun trimo pratama nggih. Iki saking Magetan wit tresna menika Mas Yusuf dalang ning diwe mesti. Niki piyayine teng mriki. Luar biasa. Atur Selamat, suwun. Bapak. Nggih. Kalian sedaya salam-salam katur wonten ngarsa para pamirsa ingkang streaming mboten saged rawuh mriki ya Nduk ya. Sedaya kemawon. Sugeng Mresani. Hmm. Saking pundi jenengan salam-salam? Saling wonten ing Jakarta Mas Yanto, Mas Heru, Mas Didik, lajeng Mas Nggih. Gilang wonten Mas Arji, wonten Mas Erik, lajeng Mas Pri, monggo. Saking Gunung Kidul ugi menika Pak Wahyu. Oh, Ugi saking Semarang panjenenganipun Pak Gono Sugeng Mresani sedaya kemawon. Nggih. Monggo. Iki tak awur mbok menawa nyenggol jenenge. Ngawur ya ora ngawur no. Tak kira tenanan. Tak kira nek dulurmu tenan kok. Akrab men Oh, lho jebul oh. ngawur. Ije menika Iya. saking Unut ugi Mas Nardi sak rombongan Sugeng Mresani cekabungan. Kayak kowe Iya. sapa sing tak kirimi salam? Ora ono aku. Ora apa-apa ngawur kaya pake. Nggih, Ngawur, Bapak Mbok. Sri monggo. Nah, Pak Sri Heru. sapa ta, Dok? Nggih mengawur mawon. Masa sak streaming mboten enten Lah sing iya iya asmane Sri. Sri. Nggih. Sugeng Mresani. Kalau wau pamundutan sampun pun sendikani. Nggih. Intinipun gugur gunung Gugur mujudaken gunung. keguyupanipun golong gilikipun warga ing Nggih. Karangpatian. Nggih. Patihan. Nggih. Balong. Ki nganu Mbak Lala. Pripun Mas? Ki sing disuwun jenengan sing kon apa ngaturke. Ya. Salam saking Pak Carik Karangpatian katur dumateng kanca mumet Carik sekecamatan Balong nyuwun kitir sumilir kalian lestari. Ya. Nggih. Sing minangkani Mbak Lala Atila. Oh. Siap. Ya. Nggih. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sigeg sak wetawis. Ora apa-apa iki anu mandat saka penjane Pak Dipun Pak Lurah. Lurah. Nggih, Iya. dados ndi? Limbukane kon sing suwe Kang. Ngerantu rawe penjane Bapak Bupati. Oh, Iya. ngoten. Nggih. Dadi nyantai ya Mbak Wal. Lah nggih. Iya. Nyante nyante ayam napa nyante wedhus iki? Kok ngoten lho jenengan? Tegese kok rasa kesusu ngono lho. Masa kok. Jenengan ki wong tuwa nggo patuladan ora kok. Senengane golek jlegongan. Lah ngopo? Wah, Ya, ra kuwi kena mau- go panutan. Wong sak anu nyante kok nyante ayam napa nyante kambing. Nek wong tuwa ki tok ilang. Nek niku ora santai. Oh lah ra ngono. Iya. Mbak Lala. Nembang Mbak Lala. Nembang napa? Pilih sing ndi? Lestari apa Kitir Sumilir? Oh, dua tak. Heeh, pilih sing ndi? Kitir aja kitir. Kitir Sumilir. Monggo katur kentir. Napa kitir? Kitir Kitir. Sumilir. Jenengan ampun ngendikan niku mboten Lah saged. iya iya. Wong Iya. mau tak ajari malah kitil sumilil kok. Ini sampean kene Pak Ne. Nggih mriki. Kalih mirengke. Aku trimo nang kene rada dhuwur. Monggo. Ala Lah, padune jenengan, mencari Pak. Ya, wis. kesempatan to. Oh, Mbok ya iya. dieling-eling nek aku ki anake ngono Ah. kok ya. Oh senengane kaya ngono aku pun aku malah ya. delok Lah, iya. bokonge anake. Piye Ono kuwi? ming nang dhuwur kok diunek-unekke. Lah ya tenan kok. Ungak-ungak padake sumur. Wong lanang ki nggone salah ya Bu ya. Iya, mangga Kitir Sumilir. Ya. Sampun ngantos mengke krungune senang kula Iya, napa iya. mangga Kitir Sumilir. Ya, mangga, Mas. Ya. Yeah.
nungguin ya. Ora apa-apa. Men suwe ya karo udut-udut sik wong. Ya aja suwe-suwe. Oh ngono. Aku nek sedhela kok kagol. Takut. Aku ki arep ngadegna kene iki ngaling-alingi iki lek nonton Lala dadi bingung. Ora sampean kira tak sarene. Aja ngono kuwi to. Ya tenan kok tenan. Bapak ki Iki lho. aku ngadegne sampe ngene. Wis tak munggah men cetha. Apa lalane nembang men kono kae. Lah napa kula ten mriku. Ojo ndak saya cetha. Ora apa-apa, Mbah, ora apa-apa. Mbak Lala main ning kene. Tengah-tengah kono kuwi. Ning tengah, dadi ki lek meresani men kaya nek konser. Oh, ngoten nggih. Iya. Iya. Apa pas gon sorot kene iki kowe? Nggih mboten mengke blereng no. Iya. Galo, ora celintisan lho. Jaga mata. Mangga. Anganku tambara anganku sida. Penak. Nggih. Wis tak takonono kae bocahe. Wis cetha. Iya, wis cetha Anu, le. apa jenenge kae? Bintang piro takoni? Bintang. Ulasan. Rasah ngono. Rating piro? Iki mbokmu biyen ki ya penyanyi dangdut. Oh ngaten. Aku biyen saiki pensiun kok no. Pensiun Oh biyen ki anu, penyanyi dangdut gen pasar malam nika to. ora. Ten gen Lah tong iya setan nika jaman to. biyen aku nek nganggo kostum semen iki kok. Nggih. Rok saudel ngeten nika, Bu. Parok saudel. Sembrono kok aku udel ki lho. Le latihan karo barengan karo nang ngarep toko cat. Kono cokot set. Bawa. Biyen kuwi nek joget mbokmu ku nek goyang ning Ponorogo kuwi bokonge iso tekani Mogiri. Adoti Karo kule ngampiri bokong. Jose. Nggih. Iya. Sampun pun sendikane, Mbak Cak. nggih. Ha ganti milih sinden Mbak Wal. Sik pundi lah napa monggo? Lho karepe jenengan Mbak Lala wae mang milih, Mbak. Mas Iya, sing Tak endi? pilih ya sing endi ya sing iki. Mosok kuwi ora ding iki wae oh iki. Oh sing nomor loro. Nggih. Sing ndi? Oh Mbak Iki, Niken. Sing Oh, Mbak tasih Niken. perawan nggih Pak. Wah kena, kena. Mangga Mbak Niken. Ya, deniken yo. Disepati Mas, deg-deg terang ayo. Ya. Ayo kene rada maju Wan. Sapa? Prawan. Perawan Kalimantan po perawan Karimantan. Biyen tahu perawan, Bu. Oh. Perawan kok wetenge dilem. Kok dilem piye to, Nduk? Udah Ya wetenge ya.
Ya niki ngaturke lagu apa iki minangka pamundutan karo ngerantu rawuhipun tamu ingkang tasih keparang derek awal. Iki dongane sik kanggo warga Desa Karangpatian, Mbak. Jenengan donga. Nggih, biasane Mbak, dongane sing prawan ki sepuh manjur ya. lho. Heeh. Lah dongane kula sik. ndongake awake dhewe weran. Jare ketengah. Ki ra ndonga nek awake dhewe iki nyenyuwun. Nggih, derek ndedonga, ayo derek ndedonga. Derek ndedonga mugi-mugi sedaya warga masyarakat Karangpatian. Karangpatian Balong Ponorogo. Kok para naga piye to? Ponorogo. Apa? Para naga. Wah, sakjane sak peniki naga kabeh apa piye? Lah kecantol. Nggih pinaringan sehat nggih, Mbah. Amin. Pinaringan sehat, panjang yuswa murah rezeki. Amin. Ngaten to? Ya wis ngono wae. Nggih. Mugi menika jumbuh ingkang kinaya sembodo ingkang Nggih, amin. Amin. Ngaturke lagu apa kinarya panglipur Cahyu. Pamundutanipun menapa? Lestari ana. Saryono. Janjine. Lestari ana lalu janjine ana. Nggih. Aris endi? Pesari ya. Oh, Lestari. Iya. Duet Lestari. sesama perawan. Iya. Loh, Aku sudah punya. punya Anak maksudnya. Perawan kok ndek anak iki piye to? Ya ora apa-apa. Anak angkat. Jenenge kok Anak anak angkat. angkat. Angkat junjung. Ayo. mangga. Diampingi mbokne karo bapakne. Oh, nang kene wae. Ya, mangga. Iki nggih putrane jenengan. Oh, iki ya anakku. Iki mbok sing ngendi meneh? Iki 10 mbarep kabeh. Kuwi mbok sing aku, Jen. kuwi karo mbok sing Karang Recek, mangga. Jane iki pira to, Mbah? Kok akeh men lho jenengan kiting telecek turut ngendi-endi. Lah nggih, nendi-nendi kok menebar benih. Ah, Kaya ngene kok ya laris ya. Nggih. Aku Oh ki niku ndek mesti bojo. nggon petengan mesti. Aku iki golek bojo kursak kecekele kok. Oh, layakno anjur lunga mesti sangune mantol. Lah kok apa? Lah buah. Nggo lamar. Sing penting ana lawange. Ya. ya, mangga Lestari, Mas. Ansor laras. Sang Dewi katon nglam-lambi hamba berwawanan. Simbale.